rame ngoyak cara mabur mula aduh anak ayu dhewe tanggal 28 melu le. Elok. Yo, Waranggana 1 2 3 4. Ya, telu sik telu. Telu dhisik. Wiwit saka Wanda, ya. Terus Titis, terus Gendok Wiwi, ya. Lestari diaturake. Wah, ngono Lestari. Ngono kan kepenak. Ya. Ya, Lestari diaturake. Dimen Lestari. Ya. Dimen Lestari. Bagus Banpol, Dimen Lestari. Anggone ya kuwi mau mekarake marang budaya iki. Ya, yo diaturake. Yo. Ya. Khususan buat EO kita Mas Aldi. Ya. Lestari untuk Anda. Sang Dewi katon nglam-lami Kang Bapak Wangi sepi Sate penak dari Ponorogo. Melati dasar mulani